Ngopo? Panas. Perih banget. Mau ceria kok bareng anu bengok-bengok. Perih banget. Nyanyi meneh. Wis nyanyi meneh. Burung kakak tua. Tinggal di jendela. Pinter. Nenek sudah tua. Giginya tinggal dua. Teledung, teledung, telek dan gelundung. Tralala. Tralala campur telek. Perih pak, perih, pedes pak. Neng wong ngono kok nyanyi meneh. Ya wes ben, duwe bojo sing galak. Kowe iki lek mung ngrungokke nanti. Nek radio pak, Demit kok ana radio. penyiare yo demit to pak. Oh iya. Ya wes ben, duwe bojo sing galak. Ya wes. Perih pak, perih. Mulane ora dikewer-kewerke ngono kuwi. Delikke, Hah? delikke. Oke. 1, 2, 3. Hop.